Perkenalkan, kita saking kelompok 6 bakal nampilake video drama ngenani ajakan layanan masyarakat lan migunakake unggah-unggah basa. Sakderengipun kepangaken nami kula Mileti Asrofiah nomor absen kalih dasa 6. Nami kula Queen Safarza Marahani, nomor absen 3 doso. Nami kula Felin Salsabila Azahra nomor absen kalih dasa. Kula Aulia Fatia Ramadhani absen 6. Kula Fenia Utama, nomor absen kalih dasa sekawan. Kula Julieta Sindiani Tiar Wijaya nomor absen kalih dasa. Presiden mengingatkan di tahun politik akan banyak berita hoax bertebaran. Penyebaran hoax jelang pemilihan Presiden 2019 menurut pakar media sosial. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing bocah-bocah. Enjing Bu. Dina iki kita badhe sinau ngenani bab literasi media utawa ngenani bidane pawarta bener lan pawarta palsu. Sapa sing pernah maca pawarta akhir iki? Kula Bu. Kula nembe maos pawarta menawi vaksin kuwi mbebayani. Kanca-kanca kula kathah ingkang sampun percados. Wah, nek leres ana chip ing vaksin, mestine kula saged nyambung wifi gratis nggih, Bu. Pancen lucu ayu, nanging biyen iku ora bisa dibukti. Patri sumber pawarta itu saka ngendi? Saking unggahan video wonten media sosial Bu. Kathah ingkang dukung lan nyebar. Patri video itu bisa diedit. Kadang kala video itu penting supaya bisa didelake paling tertentu. Ayo kita deleki video ini pawarta asli lan sing dimanipulasi. Patri, aku situs yang buat delok mau delok saka situsnya orang redaksi resmi lan tanggal terbitnya itu sambalane yang dibuka itu. Lah, terus piye carane yen kita ki iso ngekani pawarta sing bener? Nah, kita iso nggunakake situs cek fakta utawa reverse image search. Nah, sering gambar lawas iki diunggah maneh nganggo bahasa anyar. Iki contohnya, gambar ini sejatinya saka tahun 2015 hidup kejadian anyar. Bener. Jadi video itu palsu. Sebagian palsu. Terus diedit supaya bulate rasa wedi, iki sing jenenge manipulasi informasi.
ilmu bayangan ing balik berita, riset, wawancara, lan nampilke bukti nyata. Ngerti bocah-bocah? Ngertos, Bu. Kula badhe nyobi wawancara kali yang tiang sing langkung paham babagan media. Bener, ojo lali, saben gambar kudu ana kontekse. Informasi kuwi iso dadi bisa kangge nglarani, juga bisa kangge ngilangi. Pas aku dadi jurnalis, tugas utama aku kuwi nyaring pawarta, ora mung nyebarake. Nggih Mbak Dina, nanging kadangkala pawarta sing bener malah ora viral, nanging sing palsu malah viral. Kuwi sebabe kita kudu duwe literasi media. Pamirsa kudu dadi penjaga kebenaran, ora mung pamirsa kabeh. Menawi masyarakat boten sinau mriksa sumber, hoax saged dados racun sosial. Bener banget, hoax kuwi ngrusak ora mung data, nanging juga kepercayaan antar manungsa. Nah, anak-anakku, hoax kuwi dudu mung masalah teknologi. Nanging iki masalah psikologi. Wong kerep terus kalau pawarta sing selaras kalau pemikirannya piyambak. Kuwi sing disebut confirmation bias. Kula badhe tangglet. Lajeng pripun caranipun supados boten kaseret bias punika? Nggih, tapi gunake rasa penasaran iku nggo mriksa, dudu nggo nyalahke wong liya. Nah, nek misal kowe nemu pawarta, takono sapa sing ngomong lan opo wae buktine. Biyen aku karep cepet percados pawartos. Nanging sawise aku sinau, kudune mriksa dhisik. Saben pawartos duweni bayangan, nanging kenyataane tetep siji. Ayo pada dari pemeriksa sing mikir, ora mau miksani. Gunakno media kan dibecik gawe nyebarke pepadang, kudu rasa wedi. Bener sangat bocah-bocahku, ning tangan generasi wasis kaya kowe kabeh, mosok cepat informasi dadi luwih cepet. Stop nyebarake pawarta sing durung terbukti kebenarannya. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Cukup semanten drama saking kelompok kita. Menawi enten kelepatan, kita nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Shoot. End of flashback.